Bagus-bagus kok nyandang wong tuwek kaya ngono. Lah mentuk jarik koleng ki nyoreng nolong tak iso apa. Tok nggo blebet sirah. Tekenmu ki nak nggone mak lampir to. Lah kok dadi tok jupuki kabeh. Inggih piye? Yai Semar sampun mriksa kalian kula ora weruh apa. Kula namung kepingin menggak kekawanipun Antasena mindhak ngowahi kodrating jagat. Oh, Salin. Thank you.
mundur, maju, mundur, maju, mundur, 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 mundur. Cemadung dawuh. Kula ingkang abdi pun dirga yaksa cemadung dawuh. Wah, penemban cemadung dawuh niki, penemban kula cemadung dawuh. Anak-anakku siswaku kabeh. Kowe tak kanthi ning negara Ngastina dadi paseksen nggonku suwita marang Prabu Duryudana. Dina samengko wis ketampa apa kang dadi niatku suwita marang Nata Ngastina nanging jebul pitukane ora gampang. Aku kudu ngaturake kesaguhan siji mateni para Pandhawa angka loro murungake Bratayuda. Nadyan kabeh mau tinemune ora ketemu nalar tumraping menungsa lumrah. Nanging paripaksa tak aturake kanggo rasa percayaning Prabu Duryudana marang Begawan Wisamurti. Lajeng marang paduka ngawi sanggering para santri mriku kados pundi? Ngerti ya? Ngastina eneng dayoh arane Raden Antasena ya Bambang Antasena. Ingkang saperlu bakal nyuwun negara Ngastina. Ora ketang sak sigar semangka bakal disuwun dening Raden Antasena. Prabu Duryudana mengeng penggalihe. Mambeng ora isa paring dawuh pekasan aku banjur ingkang menehi keterangan marang Raden Antasena. Nanging sajake Raden Antasena wis wegah nampa marah nampik pitutur becik mubal babal kanepsane weruh kalawan aku minangka dadi jagoning wong Ngastina. Mriki. Lajeng wekasan dadi dak-dakaning pasulayan. Bekaten Prabat. Lajeng para paduka Prabat. Kowe kabeh tak sebar ngalor ngidul ngetan lan ngulon. Kepung wakul boyo mangap Raden Antasena yen pancen wis kepepet ora iso obah. Aja ana ingkang rangket Antasena kejaba amung penemban Wisamurti dhewe ingkang bakal ngrangket Antasena. Aturake Prabu Duryudana kinarya pratandha kasetyanku marang negara Ngastina. Cantrik Dirgamurti. Alah-alah. Wah iki menawi namung mengatur menikah pagar yang dikengentek menopo sekitaripun Raden Antasena ngasto wadyabala kita iming ijen tanpa ruang yang pancen wong kendel keliwat ukur Raden Antasena mula kowe kabeh padha kret lampit brungkat kimpul gajah gelar singa bareng toto toto Dirgayaksa wonten dawuh
yen kowe nggo wajabala kabeh krit lampet brungkat timpul diketapake. Mohon ngestaken dawuh. Bu jalan dulto nak kelalen kok. Lho iki ngestaken dawuh. Yen pamit tambahing pengestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik dhewe kaya aksa. Oh,
aduh sirah sikit baleni ane balik kerene tak kene satu-satu ora ukene wis sesuk meneh nek tanggapan meneh wae mateng ya doyan ayo cah ngistoke cawing Prabu Dirgayaksa golek Raden Antasena ngendi kecekel racang-racang kaya brambang iya bangun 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 tahu pedas ayo cah mangkal cah sindene ben nembang Mas. Naruh
dikeroki sik lho Mas. Lah lara apa? Awakku meriang Mas, apenak. Serasa aku arep menunaikan tugas jidawing Prabu Dirgayaksa. Mas! Jangan gitu. Gitu. Dikeroki sik. Mah, kowe iki saru. Demit kok apa aku sandangan. Demit ki ra ngerti saru, demit ki ra ngerti saru. Kuwi kuwi kuwi. Senengane diubah-ubahke. Mancing perkara kowe. Sampean kuwi lho sing senengane wong duwe tangan kok ora tau dinggo. Gunane apa tangan? Ayo fungsi iki bangane tangan. Ya wis nek ra gelem ngeroki takone ngeroki tanggane kae. Aja. Madem rono. Semengane ora. Kena ora jama-jama ya, Mas. Kuwi duite kok empo. Ya wis ngati-ati ya, Mas. Iya. Kuwi melotrok terus kuwi. Iki kalore pedhot kok ya. Ora tau kok tunggaske. Wis lobok. Wong wong mburi ngomong kok motrak motrok motrak. Lah wong ora motrak motrak ya tak motrake ya. Saru. Ora bali. Tu kok iki Mas ora tanggung mlaku motrok. Ya wis kono, engko tak tukoke. Nen ya Mas. Ya. Serius? Masih. Tak uculane nang kene iki. Wis. Medan. Dinggo. Wis tak buang wis kene iki. Isi sih masih hil. Silir. Silir dengkulmu. Ayo jangan mengajar. Ayo menyangja. Mama tiba kini tertunggu. Mau ceria kok bareng anu bengok-bengok. Perihan. Nyanyi meneh. Wis nyanyi meneh. Burung kakak tua. Tinggal di jendela. Pinter. Nenek sudah tua. Giginya tinggal dua. Teledung, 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 teledung. Tralala. Tralala campur telek. Pedes, Pak. Terangin yang uang ngono kok nyanyi meneh. Ya, wes, Ben. Kuwe bojo sing galak. Kowe iki lek mung ngrungokke nanti. Nek radio, Pak. Demit kok ana radio. Penyiare yo demit ta, Pak. Ya, wes, Ben. Kuwe bojo sing galak. Ya, wes. Mulane ora dikewer-kewerke ngono kuwi. Delike. Delike. Oke. Okay. 1 2 3. Hop. Thank you.
Simbah Durna. Heeh, aku sing nututi karo kowe Antasena. Arep ora trimo karo utawa ngewangi karo Wisamurti kok piye, Mbah? Oh, aja katon ati ajron penampa ora. Aku ora arep karo Wisamurti ning malah iki aku wis rumangsa ora dinggo ning negara Ngastina. Kowe ora nggawa sapa-sapa to Antasena? Ora. Waduh, tiwas ditata. Ya wis, Ben. Aku ijen, Mbah. Oh, ya ya syukur-syukur. Iki aku wis ora diganggokke karo wong-wong Ngastina. Aku wis ora dipaelu. Nujum negara Ngastina wis ana sing mengku ya kuwi Begawan Wisamurti. Gurune Kurawa ya wis ana ya kuwi Wisamurti. Mula gunane apa Begawan Durna cecikmu nang negara Ngastina? Terus ento ora ento aku arep manunggal karo anak-anakku Pandhawa sing tak tresnani Antasena. Tang samar pamoring sukmo sinukmaya winah ya wingasepi. Sumimpen telenging kabu. Oh. Aku ora gampang nampa simbah. Loh, ora gampang piye? Mergane nuwun sewu, sampeyan kuwi wis dadi nujum nang negara Ngastina. Tur nuwun sewu. Bola bali pakartine Simbah Durna kuwi ra elek to. Senengane ngrajongi pakartine Siwa Duryudana. Nah iki mengko aku nampa sampeyan terus dadi siji nang negara Ngastina, utawa negara Kamarta. Terus nek sampeyan nyebar wisa ngamarta sing maune arum, ngamarta sing maune tentrem, dadi ora tentrem mergo Simbah Durna. Mula aku nampa suwitane wong kuwi ora mung bakal terus tak tampa ngono kaya Wadrudana ora, ning tak kintingi, tak delok kesaguhane sarta lahir batine. Loh, kowe perlu bukti apa? Kowe perlu bukti apa? Nek pancen kowe butuh bukti, kowe kandha buktine. Monggo aku sing bakal ngaturake karo kowe. Gandeng aku mungsuh Wisamurti. Monggo aku ngerti watak wantune ing Wisamurti kae iku mesti ketakwe para soto Kurawa. Nek kira-kira kowe gelut karo Kurawa wani ora? Mbok ora ngono to, No. Kurawa kuwi ra muridku dhewe to. Jare wis ora tau anggap murid, kae murid Wisamurti. Aku ngene apa kowe sampeyan arep ning negara Ngamarta, monggo ora iso ngetoke Dharma bekti sampeyan karo apa pundhenku Pandhawa. Gunane apa? Oh jujur bae aku nek kon musuh Kurawa ora tegel. Aku nek kon musuh Kurawa ora tegel sakno. Antasena mulo sing gedhe pangapuramu aku ora iso ngaturke dharma bektiku karo para Pandhawa srana aku suwita marang para Pandhawa srana aku jotosi Kurawa mbok liyane. Ora, nek sampeyan gelem iso nglakoni aku matur nuwun, nek ora ya tetep sampeyan ora tak anggap lahir batin karo para pepundhen Pandhawa. Piye gelem ra? Nek gelem nyang, nek ora ya wis, sampean bae ning Sukolimo. Aku nek bae ning Sukolimo mesti disusul pake Sengkuni. Ah, terus engko bali neh ning Negara Ngastina to. Ketok ya. Aku jenenge sampean ora lahir batin lek metu saka Negara Ngastina. Nek lahir batin metu saka Negara Ngastina, ewange pundhen Pandhawa, ayo ketokke kesaguhanmu. Nek aku ora mentol Antasena, aku ora mentol. Jajal sik. Jajal sik piye? Nek sampean ora mentolo nonton Tandang Antasena, mengko nek kira-kira aku sing ketemper yudane utawa Wisamurti ngalahke Antasena, sampean ngiwangi aku. Oh, nek perkara aku kira engko kowe njaluk diwangi cara piye Antasena? Nek panjen kowe Wisamurti iso ngalah karo kowe, aja kuwatir, Durna sing bakal bantu karo kowe. Tenan ya, Pak. Ah, iya. Iki Durna apik bengi iki. Kepiye to? Kudune lakone Durna bali. Oh. Bali apik. Balik api. Tak, penuh nih Kurawa. Ah, oh, sing hati-hati. Kone nganti Wisamurti ngalah ke kowe. Kowe kondok kan aku. Kota sini. Yo, Mbak. Ganti.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo nanggono magawe gelar ira wang wang ora pangling yata sena lha Pak Dikarto Marmo goleki sapa jawing paman sengguni aku kan goleki karo kowe nek wis ketemu kok tak buntu tanpa krincung sikilmu nek ana sena carane sapi jagalan sekti. Nah aku tok jagal, tok beleh sakarmu, tok keleti kulite sakarmu. Ini aku isih urip, aja wani-wani kowe nantang karo Antasena. Iki wong sing ora tau mambu ditantang wong. Nar jajal karo aku ayo. Sampeyan opo aku kok sing tekaning pati, ora minggat dedek dadamu kene margane patimu. Sing ngelino prating laris, Pak Dikarto Marmo. Oh,
biyen tekan saiki sing jeneng Kurawa niku nek diduwar Antasena ora bakal menang. Kula wis matur wong salwangsul. Ewadine paman niku ngeyel, paman niku wangkal, paman niku mesti kaya ngonten niku. Jajal cekel Antasena, buktine sari mangsawan. Kula niku luwih tuwa, kula niku wak makne gedhe Antasena teng peperangan digawe wirang karo Antasena. Sin. Sumrene Antasena ngraman utawa Antasena gawe geger, ampun nakon Kurawa. Sin. Kula pun matur wong salwangsul. Kula tetep kalah nek musuh Antasena. Janjane kula maju niku wis mangu-mangu ragu-ragu. Nyatane bukti. Antasena iso menang karo Satama, Satama sak jeking urip ora menang karo Antasena. Sin. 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 Durung maju ya isan isin ora. Kaltomalmu kalah man. Kalah. Aja tomo. Aja tomo kalah. Panuksmane jajalane cukel taning bawana iblis lanat. Gugu karepe dhewe Antasena. Pakdi Durmagati dasar kepala nyata. Kowe aja gleleng pacamu gembelo cilahmu kowe. Iki senopati ning Ngastina Raden Halya Durmagati. Ayo ungalno dadamu lata untapake nyawamu nang kayangane Betala Yama Dipati aja dundang Durmagati. Maju rene. Tiba tangannya Antasena ora dadi lurun dasmu aja dundang Antasena. Iya Dul, mak telatap ya ati kula. Kula ne sumbal niku kaya wis sampu ampu kok. Bareng mlika nyuwara mlene antir pisan sigal dadi lurun dasmu niku teng ati mak telatap ngene. Sing jeneng wong sumbar iki ra ana nyatane. Wah, sing kandha copo. Lah Antasena iso kelakon. Ambur mlika sampean jajan dadi lurun das sampean. Gundul patos kowe ora mamale cilik kok ndas-ndas kowe ora. Rasa wedi le. Ayo nak pancen Bigdaya Sulatamba Sekti Mandraguna. Tandang ana Durmagati, ayo. Ayo rene tenan wong ayo. Ayo. Aku sengit karo wong kok ana omongi sengit. Ngono. Tiwas kok ki ana omong ning ora ana nyatane gedhe. Sing dadi nyatane. Kaya aku sing tekaning pati. Nek kowe njaluk tekaning pati cara piye tak turuti. Dina iki Pak Durmagati. Babu babu. Apa dikira aku wedi karo kowe? Apa lumaksa aku jiling getih wedi mati antuk dina. Penake nek aku tak masuk. Yadep iki. Makne cilik ditinggal nang kene rumahane ra. Arep ngendi? Arep ngono. Nang kene wae. Aku ora melu-melu Antasena. Sing kandha ora melu-melu sapa? Sing kandha ora melu-melu sapa? Sing akon Kurawa sapa? Sing akon Kurawa sapa? Sing akon anak Prabu Duryudana. Sing didhawuhi nyekel aku sapa? Kurawa. Kurawa sing dhawuh anak Prabu Duryudana. Ora, sing ngetape kurawane sapa? Aku. Tegese Simbah Sengkuni kleru apa luput? Kleru. Nek wong kleru ki wajibe dikeki hadiah. Kudu dipidana, dipidana. Aku njaluk urip Antasena. Aku njaluk urip. Ora sembodo karo nek lagi dawuh Kurawa slegrang-slegreng sila tumpang kendangan dengkul. Ayo nek pancen Simbah saiki wani karo Antasena arep nggondo Antasena nglikung sikri Antasena Simbah Patih jajal gelut karo Antasena menang sapa? Ora. Aku wis ngaku kalah. Upama aku ki ora ngerti tata krama, upama aku ki putu sing ora ngerti tata krama karo mbane, sirahmu iki tak karep ambyar sewalang-walang. Aja. Aja ya Antasena. Wes ngono wae aku tak mulih merana. Durung tak pidana kok mulih ngono iki. Aku aja dipidana.
aku jalo urep tak nek urep ning ono syarate. Syarate apa? Ayo ngadeg sing jejeg sing apik, lungguh sing apik. Ngene. Iya. Syarate rasa angel-angel. Kowe nek tak timbali muni dalem Pak Guru ngono ya. Hei, jenak. Aku ki wong tuwalu adan. Izin aku. Ora gelem tak ajar. Piye, sagora? Izin aku. Lah ora sagu tak kepruk watu ndasmu mati. Ning nek sagu tak timbali dalem Pak Guru no. Yo. Ya. Ya wis, ya wis. Sedagep. Sedagep. Timbali sengguni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora minggah, ora munggah ping piro? P6. Aku ora tau munggah ki ngopo. Nginjen roke Bu Guru. Wo kurang ajar kowe. Nggih, Pak Guru. Weruh apa? Weruh jepitan. Lho, ora saru to, murid kok saru. Jepitan rok dipepe to, Pak Guru. Oh iya, nggih, Pak Guru. Wis belajar apa wae sengkuni? Mata-matamu. Matematika. Nggih. Matematika. Berarti wis iso hitung-hitungan. Sampun Pak Guru. Loro ping loro papat. Pinter. Matur nuwun. Tepuk tangan. 6 ping 6 36. Wih lah pinter. Tepuk tangan. Ya. Terus liyane sinau apa? IPS. Kuwi mempelajari tentang tanaman, Pak. Oh iya. Nek IPA kimia. Weh, biologi mempelajari bagaimana caranya berkembang biak. Caitan. Sengguni ajar nyanyi ora? Ajar, Pak Guru. Paling kula senengi. Ayo, tak luari melaku ndono karo nyanyi. Nenek mandek tak buatem bataku rayu. Tembangnya napa Pak Guru? Sakaremu. Bebas. Selege-selege badak. Ya, selege-selege badak. Selege-selege badak. Badak. Izin deh Pak Guru. Rasa izin, rayu melaku ndono karo joget. Incelak-incelik nek mandeng tak bandem sira. Dlege bata bata sikile sikile ele sirana menyang sele lele. Wah gure mandeng bandem sira. Majen rit lulu Man, sampai ini uang tuwek lho. Turut dalan kok. Joget-joget kalau nyanyi seluruh-seluruh batok. Sampai ini pate lho. Izin kalau nak cahani kalau ngantin itu. Seluruh-seluruh batok. Batok. Man, man. Sampai ini kok sadar. Sampai ini pate lho. Kulawan itu dipimpin karo pate sengkuni yuk suku-suku batok, suku-suku batok boyo eleng noman pate elah eleng si noma menyanggul man, lo lah cari ngonton iku isin buka man suku-suku batang bapak jelakan yuk yaitu lah apa orang nyilakan nih kalau gue bilang itu ya gumun ya wik
Sloku, sloku bareng. Mbok kula endo kena sampean lah iya aku dadak nyanyi nek. Kula tampan ana, kula nek kena ya dadak nyanyi. Wis gak ya delik-delik. Hati-hati, hati-hati. Jaya yang merata. Imbang yen popo-popo padha-padha. Atos sing ngowe ngong-ngong sasek para sasa-sasa ta Kurawa. Sapa sing ketok? Raden Arya dududutanu cicit traksi. Cicit Jaya ngaloga. Ana tenan kok kowe musa cicit traksi padha karo ketemu malaikat. Tete noda tete jong akhirat Antasena. Pak Cici traksi. Boyo ning ngendika karo nalon mung kasampeyan iki kami sosolan. Karepmu. Oh, wong nesu kok nalon-nalon. Pokoke aja ngegegeleng. Ngegegegeleng sikapmu ngegegeleng. Pak. Iki tangan tengen padha karo sesarean tangan kiwa ICU UDG ngarani we kuwale UDG apa terus ngono dadamu dadamu memantra cangkemmu sik. Nek arep gelut kuwi ditata. Dicisi tata piye? Kuwi majurene iki kira-kira apa wis menang karo Antasena? Kuwi sumbar iki apa kira-kira wis menang karo Antasena? Menang. Lho ya mbo. Lah mulane nek wong arep perang ditata, musuh kae iki iso tak kalahke apa ora? Nek iso tak kalahke sumbara. Nek kira-kira ora iso tak kalahke aja sumbar. Wah, iya ya. Ah iya. Lah terus? Abi ngene dijajal yuk. Kudu dijajal ya dituku. Masa dijajal kok mesti dijajal tenan lek. Aku nek musuh Kurawa ki mangkel. Lah kok sebabe? Kurawa 100 sing pekok 80. Betul. Apa jadi yo? Apa sing nang rasaku kan bebanan. Iki nang kene kok apa aku sing tekan ning pati. Manut. Manut. Ning nek kowe ngantem Antasena, Antasena gledhak, aku meguru karo kowe. Ning tangane Antasena iki lentik, raimu ora cepling mripatmu aja dundang Antasena. Wah. Biaci kur. Elok tenan. Memang nyontek. Memang nyontek wae pencelak mataku. Ora percaya jajal wae piye? Gandeng aku percaya, penake nang ngono, aku tak bali. Piye cit? Mencelak makane. Kusik. Maksudnya piye kowe? Kula tekan iki, Mas. Sik to, lek guyu kok sik. Kok ora aku lucu lagi guyu. Ngono-ngono apa-apa kok sik. Mama ora ndak konsentrasi aku. Ha iki dolokmu kok tutut-tutut dolok nek banget ten ya.
kudune engko wis lucu. Lalah-lalah kene lek golek lucu dadi angel banget. Ora lucu diguyu apa meneh lucu. Lah iya. Sopo to? Sisi Traksa. Oh. Nek kowe arep wani karo aku, tanganku iki nyelencek raimu ora mencelat matamu aja dudang Antasena. Terus kowe bali. Bali? Sebab e? Kula percaya. Oh. Kowe percaya karo sumbare Antasena nek nganti raimu kula disentek, mripat kula ceplek. Ardi-ardi reten kok. Menek mengko biar pet ngoten. Ya aneh kowe. Lah terus ora sih do ora. Oh. Agunane apa cenanangan mau? Yo, acting man. Oh. Action. Heeh. Mm-hmm. Penonton mumpung iso akeh. Iya. Panjur nek cicitrasine niku pancen wong kendel kliwat. Wong kendel kok ora sih do perang. Mbare cepeng matane. Napa sampean ono kok di sontek iki kok main cepeng matane. Rek. Samane wong ora. Penemban wiso murti kados bundi sengkuni Kurawa kan minggir sengkuni tak tandangane Antasena kaya ngapa bujine apa kepanggul mungguh ngayuto kepapat bawatnya bentar bawatnya bentar ngomong kepapatnya mungguh ngaloko bung Raden Antasena Begawan Wisamurti ora usah kakean gunung tanpa guna. Kowe apa aku sing bakal tekan ing mati. Ayo, nang kene diketokke pengabaramu kaya ngapa? Nang yen kowe sutik disiki aku nang bakal disiki kawan kowe. Ketiban pengabar aku ora gugrak marasmu tinjung anggere aja dundang Begawan Wisamurti. Ayo, nek pancen sampean tenanan arep ketok ke pengabaran, aku lah bakal wedi mbak. Wani aku sing tawa dene abamu. Ding. Pandito kang kinarya wangsit pintu kumbang. Pintu kumbang kang ajab ping tawang susuh angin. Oh, sak kedeping netra anyipa geni sak lumbung Bandung niki sang Begawan Wisamurti. Ang lajang ngganing Raden Antasena paran dening mangke lek-lek kelangananing Sang Hyang Bathara Wenang. Sinaup dening Sang Asih Prana minggah wonten ing kayuwangan Gandarandir Bawana. Gete jireng gete wedi mati kowe Antasena. Ora wani nampa pengabar aku.
kowe ngoncati pabaratan ya tekan ngendi wae tak oyak ora lega rasane ati ora nyangking sirahe ngraden. Lah kudu swaro gembos sumaranti sumaranti awela awela ora ana babar pisan aku dadi koyo ngene kedadeane si Antasena nganti ilang gak kedepake mergo wedi koncati marang pengabaran ing Begawan Wisamurti. Oh iya iya pancen beda ya tenan kowe Wisamurti pancen pinujune ngapa-apa mbrojone ngakrep ing atase putuku Antasena wae kalah karo kowe nganti koncati pabaratan. Ning aja girang-girang kemuyu ora kandhake wong tuwane dadi apa kowe iso. Ibun nolok garing Cimadung Dawuh kebarang lo Cimadung Dawuh din doro Janoko nah dan kemput abdi pun bagong semantan ugi ngadung Dawuh doro Kakang Semar mundi Dawuh timbalan ingkan jeng Wong Prabu tinga maroto lamun dino samengku Kakang Noyon Toko kan timbalan suwan nomoing brojo ngamarto Kiai Semar wigatosipun menopo lamun Kanjeng Koko Prabu pikantuk sasmito yen to wektu dina iki ana lakon ing bakal tumanduk marang Praja Ngamarta mulo penggaling Kanjeng Prabu Koko Prabu wekasan utusan lawan Janaka supaya sumusul marang Kakang Semar awit nadan Kakang Nayantaka kuwi wujuding panakawan derajate ngaceplik nanging tumrap para Pandhawa wigati lan duwe daya kang bisa ngayomi marang para Pandhawa saka saliring panggoda pangrencana Kakang Semar. Semar kaden prayatna samuriris
Eko balik Om Titiani Kondayani Trisunya Purnomo Sasi Kilar gerana neng tengah latar milang lintang bimo sekti Jaringan tos dangu samain balwan sono Kasaring kemelajar-melajar nenggi pandito yang suka limo dan nyuang dunah kata cinta ngerabdian jana kowa Lampang yang diang Tokang kinarya wangsit Pindho kumbang ngajaping tawang Susu angin ngenting goni Miang kalihing kangkung Hing Pupo penemban Kulo ngaturakan sembah pangat Tegi kulo kunjuk penemban Lele kan pas malu kimbal manyar-manyar Doneng dunggol wana dati ala salas dati wana janaka tak tompa pengestu neng pun bombo wai tampan wana ya kulup kulup undinggo jimat paripin daya nomeng kasantusan enten apa penemban enten apa penemban penemban enten apa penemban duno rawo enten karangka jempel kosek kosek pono kawan gue podo menengok disik ojo nengke podo sahur manu aku tak kondo karo anakku janaka janaka Ulun temparing ada bu. Ngerti Omar mana? Aku nganti tekan noneng mapan kini saya timing. Bakal menaik kabar kawan kowe yongker. Lamun uripe para Pandhawa dina samengko den ancam dening anak Prabu Duryudana. Mongko sarana nabok nyile tangan tegese. Urung jago wiring kuning ya kuwi begawan Dewa Wisa. Ingkang samengko mapan ana ing negara Ngastina. Oh, Janaka. Nitek wujudnya pancen berita tua nanging dik daya sekti kalintang dayaning perang ketitik anakmu lanang oneng randu gumbola sionta sinawai nalika semana nandiri janing begawan Dewa Wisa ewa dene antasena kenggang kapacon dan kontar kapapambo menyanganti papan dunung ngeger Tenginten babar wisan Bili koko Prabu Duryudana sampun murung jago wiring kuning Bener pancen kaya mengkono Malah penito mau wis neng kake ngaluhur dadi parang para dadi guruning para sata Kurawa Mula tinimbang ana ing ngembari marang panguasaning Begawan Durna ngembari marang jejering Begawan Durna aku timo nglungani negara Ngastina ora lega rasane ngatiku lan ora bakal pati mati bare marang negara Ngastina yen durung mati dewa wisa mau nggih mekaten penemban mula kowe saya aja nganti kesuwen ana ing Karangka Jempel gandeng aku wis menehi kabar karo kowe wis tak kandhani kanan negara Ngastina baliyo matur marang kadang adamu para Pandhawa luwe-luwe marang Ratu Ndarawati sumangsa para anggone bakal gawe karti sampe kok supaya iso ngisas angkara ingkang saya ngombrong-mbrong dumateng negara Ngastina nger Janaka nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit bapa penemban Thank you.
apik ya, Truk. Kok ngabari nek Ngastina ana pendhita sing arep gawe sirnaning para budhen Pandhawa. Kowe ta omongi ya nek saeleleke menungsa iki mesti ana apike. Sapi-apike menungsa iki mesti elek ana eleke kuwi adile sing maha kuwasa. Ngono ya kok. Angkara murka wis kowe kelingan ora? Prabu dosa muka kaya angkara murkane kaya ngapa wis ngilangi nyawa pira wae. Iya. Ning ana apike lho, Truk. Kulo kose-kose. Dosa muka kok ana apike. Contonen cintane dosa muka. Katresnane dosa muka. Munjara Dewi Sinta pirang sasi lho. Kekuatane wong wedok iki kaya ngapa? Nek dosa muka gelem mrawasa Sinta kelakon, Truk. Iya. Neng saka gedene tresnane ora gelem dek itu mindah elek. Gelem tumindak neng wis resmi dadi bojone. Apike neng kono kuwi nganti ditotohi pirang-pirang nyawa, negara ditotohake mergo nglabuhi tresna. Kowe konangan minggat, dadah. Macam apa itu? Macam apa? Aja doting cruwet, ayo ndaramu diderekke lho, Le. Taulun Gironto Seno yen tombu yaulun ingkang nyaut marang jeneng kita sayekti kita bakal kubar marang daya kemandening begawan Dewa Wisa ing mapan ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka ku winggir apa ping bakal mbok tindakake mau sayekti petungen nganggo nalaring kang gatep ola-aliken sarta gelar lan gulungan aja nganti kita tuna ing tembe mburine
Tagi wenang aku ngatur ke pangapuro, sarto aku ngatur ke panuhun yang tanpa pepintan. Yo yo gir, buaya tadi ngopo. Ing sak teruse, opo sing nak pindah lagi mau saya tipis tak andepi marang tekad ing Antasena. Upama aku kena daya kemandening Begawan Dewawisa lan Antasena tekaning mati, tak ikhlasake kaki wenang mergo prasaja wae nganti tekan seprene iki rasaku kok kaya kurang ganep minangka dadi putra utawa dadi anake Prabu Den Pandhawa. Dene jejerku kok ora iso padha karo dulur-dulurku putra Pandhawa liyane sing tansah iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kena ngapa aku dilahirake kok dadak wujud kaya mangkene? Kena ngapa aku dilahirake kok dadak wujud wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama, wong sing ora iso netepi darmane anak karo wong tuwa kaki. Antasena ana dawuh apa? Titah ingkang gumraring jagat ingkang dugal kuwarisan mboya ngerti tata krama sarta mboya nganggo unggah-ungguh. Sayekti mboya namung kita. Nanging dulur kita Ndrepsila Geni, Bambang Wisanggeni uga tan prabeda kelawan jeneng kita. Awit saking titah ingkang gumraring jagat mau sayekti ana siji ngantaraning loro ingkang piniji marang panguwasaning para dewa dadi kelangan-kelangananing para Jawata. Monggo kita wis sineksen lan kadang kita ing Ndrepsila Geni Wisanggeni tetela dadi kelanganan ulun. Sayekti menyang endi kita kuwi mapan ing kono lenggah panjenengan ulun. Kula nadyan kita ora nggunakake tata krama, ora nggunakake basa, sarta ora nggunakake unggah-ungguh. Sayekti kaperbawan saka Prabawa ulun ing ngapan ana ing jiwa raga kita, sartane kadang kita si Wisanggeni. Mula Antasena ora samangrasa ing mengkono mau sisihna saka ati kita, ora susah kita metung kahanan kita ora padha lawan putra-putra Pandhawa liyane sabab sumrupa. Lamun sejatine malah kita ingkang luwih mulya tinimbang putra-putra Pandhawa liyane sabab kita gumlaring jagat niji marang panguwasaning Wang Kulo Bathara Wenang ya panjenengan ulun minangka dadi titah kelanganan ulun. Oh ngono, dadi aku urip ana ing jagat iki dipadhake kewan ngono apa piye? Ora ngono Antasena, kita durung dong apa kang ulun karepake. Kita gumlaran ing jagat sayekti minangka pangeja wantaing panjenengan ulun. Apa dene kadang kita Ndrepsila Geni kuwi ya minangka dadi pangeja wantaing panjenengan ulun. Nanging sayektine kita gumlaran ing jagat samengko pancen buya padha kelawan putra Pandhawa liyane. Lah ora padhane nggo napa kang menang? Kita ora bisa labu-labet kelawan pundhen kita para Pandhawa besok bakal melu ing aran Baratayuda Jaya Binangun. Nawit pinesti kinudrat lamun kita lan kadang kita Wisanggeni melu Baratayuda sayekti ora nganti telung kedheping paningal saka panguwasa kita lan kasekten kita Kurawa bakal tumpes apes tanpa sisa. Mula nggon kita ngabekti lawan para Pandhawa sayekti ana winates kawan kodrat ulun manut marang jidaring pasti ing wis ulun tetepake Antasena. Ngono kaki menang ya mula kang sangga kuwi rasa pangrasa ing kaya mengkono mau sisihna saka pangrasamu tetepno minangka dadi putra putraning Pandhawa tan prabeda kaya atmaja liyane netepo darmaning putra ngabekti kawan wong tuwa. Sabab toto tanane ngabekti kita lan kadang kita upamane Gatotkaca apa dene Antarja sayekti beda. Najan kita nduggal kewarisan mboya bisa tata krama, mboya bisa basa, mboya ngerti marang unggah-ungguh. Nanging sayekti ana sakliyane iku ingkang bisa kita aturake kalian pundhen Pandhawa srana kita munjung mikul dhuwur pendhem jero kalian wong atu amu Pandhawa nggir Antasena. Gunjang kancing langit kelap-kelap baton lerekin saking risang mawe gandrung in kosek kaki menang ngendikane kaki menang sing kaya mengkono mau aku sapirangan percaya ning ana bab sing aku ora percaya. Lho
kita mboya percaya lan panjenengan ulun apa ingkang kita mboya percaya. Aku mbok ngendikake ing ngendi lenggahe Ngantasena ing ngendi papan gunungku sarane papan durunge aduh kuwi sanggeni wong kono lenggah kaki wenang. Nanging sabab apa ing atase wujude Ngantasena sing pancen titah pinilih dening kaki asih krana. Aku ming mungsuh karo Jagung Ngastina aran Dewa Kartika wae kok ora iso menang. Yen ngono ngendikane kaki menang mau ora jumbuh kawan kasunyatan usik. Yen kita wengake permono jati sayepi mungsuhe Dewa Kartika mau dudu kita. Lamun kita bisa ngalahake begawan Dewa Kartika, apa kita bisa ngasorake ngeng murbo Masisa Suralaya kulub Ngantasena. Tanggaping gati, tanggaping sasmito, nalindraning jawoto, ngerti legetaning ati kita. Gun kita bakal nyuwun negara Ngastina saksi gar semongko bodini sakudului. Mekasang sesinglon pandito Dewa Kartika supaya menggak sartan dua kekarpan kita jonganti drebolo yento nganti kateman kita bisa jabel negara Ngastina. Tanwurungo Dewa bakal kewirangan abiniswani gawe kodrat inastan Baroto Yudho Jaya Binangun Mir Ngantasena. Yo kaki menang yun pamit. Dite merut layut sagung pro ratu enget kang kapilayu sang swatama tatang Arjuna kowe iki kasinggihan Koko Prabu Kakang Semar nggih nala gareng nggih lha tunggalmu ndi ampun tuku ya katane iki sok gelem-gelem ora kajenge mengki tak tekan iki dhewe. Wong biasane Petruk karo Bagong Eneng kok dadi ora ana. Ais, mboten dadi gagas. Ndara Janaka Suwani ku terus mantakoni wigatese napa namung malah ngrembug Petruk. Kangen ya, kangen ya. Ora aku kok kangen karo Petruk sing dikangeni apane. Arjuna, wonten maring adat. Ana apa ya? Gajike diutus dening Kyai Prabu Darma Kusuma ki nang goyong marang Kakang Nayantaka. Lah kok tilmune malah siadi. Wis nganti Kakang Semar kok malah orang dar matur kesane Kyai Darma Kusuma. Koko Prabu, mboten nganyono-nyono bapa begawan duna rawuh wonten ing Karang Kadempel. Duka pancen badhe keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa nembe medal utawi anglangkung ing Karang Kadempel Koko Prabu. Lah terus paring dawuh kaliyan kula supados kula matur dhateng Koko Prabu, Kakang Jodi mati miwah sedaya para Pandhawa. Kula pejengan iku kan Kanjeng Koko Prabu. Ature pengendikaning Begawan Durna piye? Ngastina ngurung jago wiring kuning. Lho. Ngastina ngurung jago wiring kuning. Lho nggih, pandhita anyar katon nami Begawan Dewa Kartika. Inggih Dewa Wisa. Ing ngarep kelenggan sak mangke badhe amedhat
dados sarana pejahing para Pandhawa. Monggo pengiyanipun Bapa Durna bilih sak mangke nyoto digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Klebet anak kula Pananta Sena kemawon. Kendang kapacun dan kuntal kapapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dawahipun anak kula ing Randu Gumbala. Wah! Jenun, wah bola bali nek cah kurang saon. Puntosena menyang dhewe mesti duwe karep nganti dawi geger karo pegawan Dyawisa jagoning wong Astina. Ngendikanipun Bapa Kremban Durna, anakku ora dianjabel sak aling negaring Astina. Menapa dene wetah malah sak mangke sampun abenajeng kalian pun begawan Dyawisa. Wah, tak hitungi telo kedheping netra. Anakku lanang ora ketok. Nadyan mung rada gemblung gak belani patine obrak-abrik Astina. Sing langit kelap-lapaton lur kincang ing risang mawe gandrung bocah kok kaya tanggap sasmita lagi dirasani karo bapakne kok wis mak jedul. Antasena kok wis saka ngendi sowan kula nase prana wadi iwang mikulun padha menan ya wigatine niatku ora sowan nanging aku dislametke karo iwang mikulun padha menan. Nalika aduarep karo begawan Dyawisa ana ngetoke pengabaran geni sak lumbung Bandung mewahi ngobong karo awake Antasena. Wekasan ngurus saut karo Sang Hyang Bathara Wenang. Diparingi dawuh supaya aku kinen bali maning jagat. Kosek aku tak takon. Karepmu nggonmu tekan Ngastina ngopo? Karepmu nggonmu tekan negara Ngastina ngopo? Ya sing gedhe pangapuramu ya Pak Dhe, aku ora tren karo piyai sepuh. Sirku pengin mulyake pepundhenku Pandhawa srana gawe tentrem ayem penggalih para Pandhawa nyuwun negara Ngastina. Ora ketang sak sigar semangka tak suwun saka astaning Madulyudana. Terus Ngastina ana jago ngono to? Ya. Jenenge Dyawisa kuwi mau. Wah, Caitan. Caitan. Piye, Pak? Sesuk meneh nek duwe karep taren karo wong gerak. Apa rumangsa mung wis iso apa dhewe napa piye? Loro iki senengane sok ngopo kuwi. Sok taren karo bapakne, Pak, aku arep mrono. Pak Judite ngono. Ora kok mung cucu-cucu dumeh ampuh dumeh digdaya ya reng ayak. Kaya anak kula taren apa napa, Pak. Wawi, ngonten niku. Kowe iki nek ora jenis ngopo to, Gong? Ciri. Oh ya wis. Ambe kaya ora iso direm to. Ya ya wis sak karepmu. Sesuk meneh anggere menyang tanpa taren karo wong gerak. Wah, ojo takon dosa kecek modar. Ndoro perku ndoro iki nek mulang anak ya ngono kuwi ya rek ngaya. Ane anak kowe baca tak manja kok, Tru. Apa-apa ki tak turuti kok. Jaluk apa dit pira ya tak nehi. Kelas pira tanah kelas 0. Jaluk HP ya tak tukokke. Lho, kelas 0 kok jaluk HP ditukokke. Ah ya wis ben mangane nangis. Tukokke jaluk ngene mbokne. Oh. Ben mbokne ra nganggo HP wis ben. Ayo tak ning jebul wong manja anak ki kleru. Ah iya. Bocahnya terus saleman, terus di pakpek-pakpek. Kaya anakku ngajari kaya aku persis, doro-doro. Oh. Pak,
Yuk ditengok tuh kundang gue lawak pampleng botong jase. Anakmu sebenarnya mah dong mari raga toka aku. Aku seneng ane orang ngajar anak usah penai diwi. Nah terus aku nyuwun pambiyantu ning Kunden Pandhawa nyirnake Begawan Dewawisa. Ora kudu ora anakmu njaluk tulung iki lho. Wah, ya menyang karo wong gerang. Doro Janaka kae aja kon maju lho. Lah pripun? Mundur. Ora. Maju, mundur. Kuwi ra mau nggih. Mergo kae dudu mungsuhe. Lho, dudu mungsuhe dudu. Pintara Jara Langit digdaya setelintang piye wae tetep dudu mungsuhe Dewa Kartika. Lah mungsuhe Dewa Kartika? Bapakmu ana. Lho kok ujug-ujug kok bapak wis to, ndak malah keslak kesuken kok nggih nggih. Bapakmu ki nek metu kok ramene ra jamak-jamak to. Ha niku napa jaruke ditalini tempolong pirang-pirang. Nyang rum. Wong tuwa kok senengane gawe swara lho rumangsaku. Mbak Kuncung. Wong iki wis bagus-bagus kok nyandang wong tuwek kaya ngono. Lah mu entuk jarik koleng iki nyoreng nolong tak iso kok. Kok nggo blebet sirah. Tekenmu kuwi nak nggone mak lampir to. Lah kok dadi tok jupuki kabeh. Inggih piye? Yai Semar sampun mriksa kaliyan kula ora weruh apa? Kula namung kepingin menggak kekawanipun Antasena mindhak ngowahi kodrating jagat. Oh, Salim. Boten kula boten wonten ing kedugi mambengi kekarepanipun Antasena. Iya. Heeh. Sak gedhagan iki lehmu membo dadi menungso tepat. Nggih. Biasane kowe itu minta elek ning iki pancen becik. Nek ora ngono ndak daraku bergudul sak krepe dhewe. Nggih, Kyai Semar. Benjang malih menawi wonten titah utamanipun Antasena angka kali wisanggeni badhe itu mindak tuwin gadahi pangangka kakang Ayanta kedah prayitna sabab namung lare kalih menika saged damel wiranging para Jawata kakang Semar. Ah!
Asura Mrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Wah! Pendhita cilik kok gleleng raja Mas. Sapa mau dadi buta, Pak? Mrata. Yo! Metre iki ora ngajar. Pendhita diplotot sakwise. Mangkel aku. Aku ora ngopo-opo dicokot. Eh, ben kita kaya buta tenan kok ya. Wong tenan wae ajian. Siapa ya, Pak? Kuwi. Waduh. Cah cilik ya ini sing melek. Cah cilik ndasmu. Dewa ya. Ngerodo ndak nggo dolanan anakku kowe bali ya kana. Gagah sowo Werudara kuwi sapa Dirgawisa meh lali ya Dirgawisa wah mripate abad metu sore metu pindho esuk tak tinggal turu sik wong edan endi ratu gustiku tekaning mati ah bela Ya, dasar para nyata kowe sapa? Dirgawisa. Ndereke Sang Tapa Begawan Dewawisa. Sirna Margalayu. Aku bela patah. Mati aku. Iya ngger. Kok telat usura dicawisake ket mau. Niat pancen tak utak-atik dhewe kok, Mbah, mangane padha karo biyen-biyen. Ya kira pantes ki ajar. Mumpung neng panggung karo ngotak-atik dhewe diwolak-walik dhewe. Iya. Aja mbok terusake ya, Simbah. Eyang Betara Baruna ulun bali marang samudra. Ya sing ati-ati, Mbah. Buktine nyata napa mboten sing mang dendeng kaya kendang
begawan dewa bisa. Musuh para pendawa orang-orang sing bisa menang. Mula sampeyan bisa menang iku man matur ana Prabu Duryudana. Nek kira-kira jenopo guru jenopo pujangga niku dititingi ngelmune aja mung ngawur gawar-gawur. Loh, dewa bisa sirna merga layu. Nggih, kula ajeng bela pendawa murid kula. Ampun wonten. Ayo mulai ora. Kula buka ora. Ora buka. Amuk karo bareng. Nggih. Arsa madang ing jagat gumung-gumung maning sapucaking wukir marbabang sumirat keneng sorating surya pikolan gunung gunung. Sio kalan kang putra. Sampun pun pirsa piyambak. Nadyan menika ndugal kewarisan nanging menika apa petinganing Hatmaja ing Jodipati ugi. Yo Semar. Daranasena caranipun ngaturaken bekti dhateng tiyang sepuh beda lan kang putra kekalih. Niku nunggak semi karo sampeyan kok Den. Yo Semar. Aku mengkari mandep apa kang dadi dawuhmu. Purnaning gati suro sudiro jahani yang rat suho beraso tapi lah darmas tuti rayung samya wakaryo rayung samya pinanggi doro. Oh,
nyatanipun lati lan lati menika mboten sami makarti nyawiji. Ati lan nanat pakarti mboten nyawiji, pakarti kalih lati ya gesek. Mula ora aneh nek donya menika anane mung sarwa saya panas. Sarwa saya ora kepenak dienggo urip wonten ing alam padhang. Iya Kyai Semar. Ewa semanten. Ewoning titah ingkang sampun sami keblinger keblatipun. Lah kok jebul tasih wonten piyayi, piyayi sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Buktine sampeyan eling kalih labuhane Semar. Mboten nawa kula ajeng etok-etokke labuhane Semar mboten. Kula ora arep ngetok-ngetokke Semar niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil nggone nyengkuyung marang para Pandhawa. Ah, mboten, mboten diniat kaya ngoten. Jer kula niat kula netepi darmaning Panakawan, netepi darmaning Batur. Kula niki tukang leladi. Mula nek kula ngladeni ndara-ndara kula niku wis dadi kewajiban kula, ora jeneng kula mutangke budi kalih ndara-ndara kula. Mboten kanyana, lah kok malah sampeyan sing preso kalih kahanane Semar. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Mboten perlu sampeyan niku maringi karo Semar bab Brana Picis. Ora perlu sampeyan iku ngalembono dhateng Semar. Ning tulusing penggalih panjenengan paring pangandika kaya ngoten iku, ah. Persasat kula niku kaya wis anguk-anguk lawanging swarga. Matur sembah nuwun, Ndara. Iya, iya. Kakang Semar tiba padha-padha. Ingkang salajengipun wanter sabdanipun Ndara Puntadewa badhe paring dawuh wonten bab ingkang wigati. Enten apa, Gus? Ingkang abdi pun Semar nyadong dawuh kaselak nata lingraos kula kumacelu mangertosi menapa wigatosipun jenengan dika rawuh mriki. Lah kok malah saya tumratap ati kula niki enten apa? Enten dawuh napa, Ndara? Kendra ingkang wis pitorum asiling samirana mri om sekar gadung om ngas gandanyo maweraras renaning driya om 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 Kakang Semar, kula Ndara ngerti yo. Lamun sejatine praptaning Puntadewa ning karang kadempel, kelawan kadang-kadangku kabeh. Yayi Jodi Panti Madukara apa dene kembar nekula sedewa. Sayekti mung bakal ngaturake apa kang dadi wigati ning Pandhawa Kyai Semar. Nggih, nggih. Wigati pripun? Yakti dina iki Pandhawa prapta ning karang kadempel mung kepingin sabiyantu marang bot repoting Kyai Semar Badranaya. Ya nadyan Kyai Semar ora duwe perkara utawa ora ngrumangsani lamun uripe Kyai Semar kuwi tansah katarungku ing babakan perkara nanging ing ngendhaturake Puntadewa bakal melu sarta
ngenteng-ngentengi bot reporting Kiai Semar mono babakan kekulawargaan Kiai Semar. Pripun to? Kok mubeng-mubeng niku kula malah mboten dong. Mesine Kiai Semar kudune urip ana ing papan ingkang trep sarta pantes gone Kiai Semar mapan nono ing papan dununging Kiai Nayantaka klebu nala Gareng Petruk apa dene Bagong. Mula wektu dina iki Pandhawa lan Arjuna Perkudara niku lho sedewa apa dene Puntadewa samengko wis bakal niat bakal mbangun Karang Kadempel ya mbangun bale wismaning Kiai Semar ya mbangun bale wismaning Kiai Semar Badranaya sak anak-anakmu kabeh kabeh bakal ditata kanthi becik kabeh bakal diparingke dening para Pandhawa marang Kiai Semar Badranaya supaya luweh trep sarta supaya luweh pantes Kiai Semar mapan ning Karang Kadempel aja nganti padha ngraosi sarta ngrasani ing atase Semar kuwi ponakawaning Pandhawa teka uripe keserakat mapan ana ing Karang Kadempel mun kumunggak men ngembet marang asmaning para Pandhawa Kiai Semar dalah. Jebul ming ngoten to sampeyan iku le paring dawuh. Tak kira lah kok nek ana bab ingkang wigati. Lah sampeyan paring dawuh kaya ngoten kok dadak direwangi rawuh piyambak enten Karang Kadempel. Napa mboten enten Ayaka Punggawa sing wajib dipun utus lan ngendikaaken napa sing dadi dawuhing sinuwun Punta. Ora lega rasane ngatiku lamun dudu Punta dhewe ingkang matur ngersaning Kiai Semar. Yo. Semono uga aku Semar urmangsani lamun Werkudara lan Janaka apa dene mbarep kakangku nalika semono urip eneng Karang Kadempel kinulawentah dening Semar Badranaya wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang nganti dina iki Pandhawa bisa mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta kabeh ora mrucut saka panggulawentah iki Kyai Semar Badranaya mula wektu dina iki sarembug para Pandhawa wis gumala ing tekad nedya sabiyantu marang Kakang Semar ya lair ya batin diarani lair Kakang Semar butuhake apa wae Pandhawa bakal maringake marang Kyai Nayantaka dene ingkang winastan batin wektu dina iki supaya Semar Badranaya kuwi dianggep dening para kawula pancen nang dadi pamomonging para Pandhawa. Sapirangan wektu aku wis arembuk kan barep kakangku lan Janaka. Ora ketang sedhi loh mapan ana ing Karang Kadempel. Men para kawula padha weruh nyawijine antaraning Abdi lan Bendara. Nyawiji antaraning Pandhawa lan Kiai Semar Badranaya. Satemah kanthi kaya mengkono. Saya kumandel kapercayaning para kawula marang Semar Badranaya. Iya, Kakang Semar aja mbok duwa keparenging Kakang Prabu. Kabeh mau pancen wis sarembug. Wis gumolong ing tekad jumbuh kan mung kendhing-kendhingake dening Kaka Prabu Puntadewa, Kiai Semar mula wektu dina iki. Kiai Semar paring dawuh ingkang tetela, apa ingkang sira butuhake Pandhawa mesti bakal peparing marang Kiai Semar Badranaya. Matur suwun, Den. Wah. Nadyan dembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun wah. Boten kanten-kantenan ati kula. Malah raos kula menika ternyuh. Dene ndara-ndara kula Pandhawa boten supe dhateng lampah ingkang sampun kelampah. Wiwit cilik kula glawentah wonten ing Karang Kadempel. Wiwit sampeyan disingkir-singkirke dening Kurawa, dibentik-bentikke dening Patih Suman. Nek boten teng Saptawarga nggih papan mriki, sampeyan niku padha ngangsu kawruh, sampeyan padha glawentah ngulir budi ngasah kadewasan. Syukur nek sampean mboten lali kali Semar matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ning nuwun sewu, nek sampean keparang badhe paring dawuh, Semar tata lair kowe njaluk apa? Nuwun sewu, Semar niku uripe ora tau kekurangan, Ndara. Semar niku uripe ora tau kekurangan. Ya nadyan wong kono-kono sami nyawang nek Semar niku wong sekeng, wong mlarat, wong ora duwe. Ning tumrap kula napa-napa wis kula anggap cukup. Omah sing kaya ngeten ya wis marai kula seneng, marai kula kebaking kabagyan kali anak putu kula wae mapan wonten ing papan mriki mboten kepengin sing luwih saka niki.
Arep kula niku nek mangan janjane ya kangelan. Ning ewadene iso entuk pangan, sing iso kula pangan sak keluarga. Kula niki mesti ngucapake syukur ngersaning Gusti merga tibaning rejeki niku sing gariske sing gawe jagat. Menungsa ora kena, ora kena wani duwe keparenging sing gawe urip. Pun dijatah dhewe-dhewe. Semar dina iki manganmu sego jagung nggih kula rasake sing saenak-enake. Semar manganmu dina iki kowe entuk lawuh sing enak, kowe iso luweh mangan tinimbane dina sadurunge. Nggih kula rasake kanthi lahir batin. Nek nganti omah niki mang pugar, griya kula omah kula sudung kula niku mang gawe sing apik, wah niku malah mboten kanten-kantenan. Mengko malah tangga teparo kula ngarani kula niku sugih dhuwit. Saben esuk mengko ke wong golek utangan. Monggo nyatane kula mboten gadah blas. Ming prejengane tok sing apik ning jerone koklok bosok. Niku mboten prayogi. Mula nek bab sampeyan dangu apa Semar njaluk babakan lair, njaluk apa mengko tak turuti mboten. Kula mboten nyuwun apa-napa. Kula ming njaluk siji mawon, mang tresnani Semar. Kula niki estuwek den. Kula niku saya suwe saya ora kuat otot bebayu kula. Kula saya suwe saya ora iso nderekke sampeyan. Mula mang dongake kula niku kebak ing kewarasan, kesarasan supaya iso tetep ngetutke sampeyan. Dene omah kula kajenge kaya ngeten iki mawon. Wah. Piye ya, Tru? Ah ya wis manut. Ta ora-orane nek Semar gelem omahe didandani iki awak dhewe ra ya melu mukti ta. Ah ya. Bagong barang kira ya ora ming dus omahe. Iki wis kabur. Wis kabur. Wis angine gedhe banget. Omahku tak tileki wis ilang. Omah kok ditileki ilang karena ming saka wadah melek. Adat. Lah nek sampeyan ndangu tata batin niku kula malah matur akeh. Iya, Kyai Semar. Kula nyuwun. Toto gelar batin Ndara Werkudara wis paring dawuh. Rumah keting sampean kalih kula niku mujudake rumah keting para pengarep kalih para kawula. Nek Ndara Pandhawa ajeng lenggah sawetawis wonten ing papan mriki kula sumanggahaken mboten napa-napa. Kinarya conto dhateng sangya para kawula dasih, nek sampean ora ming kerem lenggah enten ing praja, ning ya nyrawungi dhateng para kawula. Niku apik, niku becik merga jaman sak mangke oke-oke wong niku ditaker nganggo brana picis. Jaman sak mangke oke-oke wong niku lepas sederekan, lepas seduluran iki kekancan oke-oke ditaker nganggo akeh brana picis. Mongko niku janjane ora lahir batin. Gitu. Kula dicedhaki mergo kula nembe akeh bondo. Ning kene pun mboten enten bandane. Ah, ora ana wong nyedhak. Isane ngitung sedulur kula. Nek kula wis cilaka, do tilik niku lagi iso diitung sedulur kula cacahe pira, kanca kula cacahe pira. Mengkono nggih. Lan kula nyuwun kalih sampeyan wewatekan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos sical saking penggalih panjenengan. Nuwun sewu, mboten kula ngeloki kalih sampeyan, jer sampeyan niku nalindra. Ning kula sebut watak. Watak niku beda karo watuk. Nek watuk nika diombeni jamu ilang. Ning nek watak niku ora bakal ilang selawase urip. Dadi watekaning Pandhawa ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu niku mang gula wentah teng penggalih sampeyan. Jaman sakniki wis arang-arang satriya sing kaya sampeyan wis ora ana lho. Satriya-satriya sakniki le iso tumandang karya netepi kewajiban nentremke praja, nentremke negara niku ora tulus kaya sampeyan. Ning mingkari lima nggih sampeyan niku sing minangka dadi gegebenganing para kawula sak negari Ngamarta. Minangka dados pengayomaning para kawula sak negari Ngamarta. Nek kawula Ngamarta lan nalindrane lan pangarepe padha tentrem, pengajaping ati kula ming nulara mring kiwa tengen supaya jagat menika kebak ing katentreman. Mengkono Kyai. Nggih. Dadi Semar ora njaluk apa-apa. Mboten. Pendopo iki ora diowahi. Mboten pun kajenge ngeten mawon. Mbok yo njaluk, Pak. Semen-semen 10 sak kanggo ndandani omahku. Rasah-rasah omahmu wis apik.
gareng iki iso mae ngono kae manek gareng omahe apik malah ora katon nek kowe iki ponokawan. Wah, Petruk ya ora njaluk. Lah nek Semar mboten nyuwun kula ya ora wani nyuwun wong ketuane niku Semar. Iki Bapak Semar mboten nyuwun apa kula ke nyuwun? Kula nyuwun kayu jati sementen kubik ngoten. Mah dunek-unek iki Semar. Bagongan. Apa kowe ya njaluk? Nek kula njaluk. Ya aja to kowe ora. Ora apa-apa kowe rek anu to, ora penak karo Semar lho. Aku penak. Aku wong tak gawe santai kok. Bapak ya ora njaluk. Bapak ya ora njaluk, bapak ndek pendirian dhewe-dhewe. Aku ya ndek pendirian dhewe-dhewe nek bapak ora njaluk ora masalah. Aku njaluk. Oh ya kowe. Bagong njaluk apa? Nyuwun supados griya kula dipun bongkar. Digapake. Digawe tingkat ning medun. Loh. Tingkat tok medun iki to aneh lho, terus rungono tingkatmu gawe biasa. Dadi dhuwur ruang tamu, ning isore tempat tidur. Ngisor dhewe pawon karo kamar mandi. Kuwi lembuang angel ya le. Lembuang ki angel nek ning isor dhewe. Rasa dibuang. Wong edan ora. Mboten tindhen mboten nyuwun napa-napa. Kula niku mboten ajeng nyuwun griya. Saurarane gareng Petruk Bagong tumbaske napa lah sapi ya trek ya sak judul lanang wedok engko nek manak di gula wentah wae dhewe. Lah ngoten niku malah iso ngariyake ya trek. Wedhus gareng iki ya senengane karo wedhus. Angon wedhus tukoke wedhus. Ah ngoten niku nek upama kepareng lho. Monggo. Ah gareng wedhus kula Petruk sapi kula kebo lah ora apa-apa. Kowe kirek ya Mar. Hus. Wong tua kok nggo jagani kowe, kowe iki rada budhek ta. Mun ana daya kirike jegok kowe krungu. Ana daya ora tau krungu kowe iki. Eh mboten den, mboten. Pun to. Kula mboten nyuwun apa-apa. Wose sampeyan duwe niat sing kaya ngoten iku ati kula senenge pun mboten jamak-jamak. Pun saestu. Nek sampean ajeng bangun karang kadempel, sranane mboten sah bangun lahir, ning bangun batin. Mboten. Para kawula sak karang kadempel dipun klempakaken mangke dipun tuturi babab ingkang sae-sae ingkang lerekipun mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya wiwitan saking karang kadempel mangke tumulur tumular dusun sanesipun tumular desa sanesipun ngantos sagengipun wonten negari Ngamarta sae hingga mujudaken negari ingkang sayuk rukun tentrem samukawisipun ndara Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tias Raharjo Panagari becik-becik Parandene Tandati Taliase Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang ribeti didumadyaning padukaning karang kadempel nalika semanten sampeyan midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tuhu Nalindra ingkang wicaksana wasis tinampi Lurah Semar Badranaya eling-eling nadyan wujude ngaceplik parandene jimat ingkang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha mila sak dawuh perintah ingkang Lurah Semar Badranaya tinampi nata Ngamarta Prabu Darmakusuma akarya lerem jinem tentrem madyaning penggalih samya sakala nglenggahi kanyupi nang wardu kanyut ujar waganten wardu jar wekeca Nang ngodrung abang ngodrung manding dasaring pertolo kasaru geger jobo piyak ngarso tangping wuri kok sebal bun amuk apa to kang dadi darunane ora ono macan loro kangge gajah medhoso kawandilan samya alok yen to ana priyagung kekalih ingkang minggah wonten ing pendhapi ing padukuhan tanah sanes kejawi namung Nalindra Indrawati sumawana Nalindra Mandura Prabu Sri Bathara Kresna miwah Prabu Baladewa ingkang wantur miyak kang samya sumeh mangkono bareng para kawula kanca piyak piyak ana daya mikir mriki jalu dalan nanging
mendalon toto trapsilan niro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yan nganti koma gawe obronto yen ngandika magawe obronto ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyayi-priyayi agung. Iki ora pangling daraku sinuwun Kresna karo sinuwun Mandura. Waduh lah kok pitike ya dora tarung, perenjake ya dora ganter-ganter. Tamune jan ilir ya, Pak. Gila tamune bapak terus priyayi-priyayi. Heeh. Tamune bapak akeh, Gong. Ora nggawa apa-apa. Wis senengane ngono kuwi lho. Iki piyayi iki ratu e, bendarane. Ratu e justru nek karo rakyat ya kudune gak ya apa lah. Terserah le maringi amin do teko tok min do. Piye kabarmu apik? Wis. Ora masuk. Ora masuk piye ora. Mbok menawa ana wigati, Pak. Sinuwun Kresna wilujeng. Ya ya, Kakang Semar. Tansah pirang ngene kawi dadan ring sami kula praptaku. Aku ngaturake pudyastawaku katur Kakang. Enggak, kula tampi sinuwun Mandura wilujeng. Yo, Semar. Slamet tekaku. Nering sambi kula, pamujiku tampan ana. Enggak, kula pundi nggo jimat. Koko Prabu, bekti kula kunjuk Koko Prabu. Weladalah. Yayi Samyaji inggih kasinggihan mekaten. Teka mapan wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis kalian para kadang sedayanipun Koko Prabu. Inggih, Yayi. Tansah pinangi ning kawi dadan ning sambi kala. Kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka Kunjuk. Kula pundi nggo jimat paribe dayana ning kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti. Ih, Yayi, dawuh sami-sami. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro. Yo, werkudara ndak tampa. Orang liat pengistri pun Kakang Tampanana. Nggak gegem dati ake jimat. Koko Prabu, bektiku lo kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna tak tompo, pengistri pun Kakang Tampanana. Yo, Janoko tak tompo. Orang liat pengistri pun Kakang Tampanana. Koko Prabu, bektiku lo kunjuk. Koko Prabu kekalih, bektiku lo kunjuk. Yo, kembar tak tompo, pengistri pun Kakang Tampanana. Nekulo sedewa nggak bekti karo wong tua tak tompo. Orang liat pengistri pun Baladewa Tampanana. Nekulo sedewa. Lampun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Sinuwun bekti kula kunjuk sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Nala garing ndak tampa pengestuku Tampanana. Nala garing ndak tampa pengestuku Tampanana. Bekti kula katur nggih, Den. Petruk ndak tampa pengestuku Tampanana. Yo, Petruk ndak tampa pengestuku Tampanana. Sinuwun bekti kula kunjuk nggih. Yo yo Bagong. Pengestuku Tampanana. Yo, Bagong pengestuku Tampanana. Mandura ming pengestu tok ta, Dra. Pengestu ki nggo ngapa wujude ya ora ana. Dayane ya mbuh apik mbuh ora. Kok senenge kok sapa-sapa tok pancai to, Gong. Aku ora mancai kok ming ngomongke kok. Ha, sinuwun. Enten apa, Gus? Kepareng kula cumadung dawuh. Sumengko pengak bodro, rawuhipun Ndara Kresna kali Ndara Baladewa.
wonten Karang Kadempel menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna Kakang Semar, kula sing gedhe pangapuramu praptaku ora kok butuh lan Kakang Nayantaka. Nanging pancen aku ngupaya menyang endi dununge para Pandhawa sebab nalika semana aku prapteng negara Ngamarta lah kok tinemune suwung. Ora ana baban kang mengondo ingkang semende banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes. Tumuli aku angayam wana lawan Koko Prabu Mandura angulari menyang endi lenggahing para Pandhawa lah kok jebul bener. Dina samengko Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Nggih. Pancen Pandhawa rawuh mriki ning kabeh niki mboten saking karep kula. Kabeh mboten saking sedyanipun Semar utawi kula ngrawuhaken pepundhen kula Pandhawa menika babar pisan mboten. Ning pancen Pandhawa niat rawuh piyambak wonten ing mriki. Lah, wigatine mboten kanthi kanyono-nyono Pandhawa ingkang rumaosi anggenipun mupuk ngelmu, Pandhawa rumaosi anggenipun ngudi kawruh. Nalika semanten pancen wonten ing Karang Kadempel setunggal wonten ing Saptawarga angka kalih wonten ing Karang Kadempel. Mila pendak-pendak ndara-ndara kula Pandhawa menika mandhap saking pertapan Saptawarga tanpa ndhe jujukipun wonten ing Karang Kadempel. Mila pangraosipun ndara-ndara kula Pandhawa menika lajeng gadhahi raos keputangan dhateng wewengkon Karang Kadempel utaminipun dhateng Semar. Ning nuwun sewu lho, kula ora rumangsa mutangke, kula ora rumangsa kula niku mutangke budi kali para Pandhawa napa sing kula lakoni niku lahir batin tetepi dhateng kewajiban kula. Lah kok kewiyos pengendikaning para Pandhawa. Kakang Semar kowe kepengin apa, kowe njaluk apa? Gelar lahir lan gelar batin Pandhawa saguh nyukupi, Pandhawa saguh minangkani. Lah terus ndara-ndara kula niki nanting kali kula nek pancen duwe lan kepengin wewujutan gelar lahir Semar njaluk apa? Monggo kula niki mboten tahu kepengin napa-napa. Sing kula rasake pun tuwa niku ya uripa sing apik, uripa sing becik-becik karo kiwa tengen, apik karo sanak kadang mitra kawruh kali kula warga kula. Supaya Semar niku rak wis tuwa, wong tuwa niku mung kari antri. Sok kapan disuwun karo sing gawe urip, dijaluk bali karo sing kuwasa, supaya urip kula ya kepenak, mati kula ya sampurna. Mula babrana picis niku pun kula singkirke. Lah, tata gelar batin Pandhawa ora ketang sedhela kepengin nyaket lan kepengin lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Kula ya ora wani nduwa, kula ya ora wani mbalak, kula ora wani nolak. Wong kula niki mung batur, kula niki mung ponakawan. Nek kula wani mbalak utawi nolak kersaning para Pandhawa, lah kula niki sinten? Mula nggih kula sumanggahaken kemawon, ajeng nyipeng teng Karang Kadempel, ganepipun pinten dinten kula mboten ngertos. Ngaten niku sedyanipun ndara-ndara kula Pandhawa. Mila, Den. Napa sing dikersake Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel niki pun kula aturaken kabeh. Malah kepasang yogya katujuhe ngenu dene sampeyan rawuh enten mriki. Sampeyan niku dadi suwing para Pandhawa, pengayomaning Pandhawa. Kula tak nyuwun niguh pertikel utawa nyuwun pangandika sampeyan napa sing dikarepe Pandhawa kaya ngeten iki tumrap sampeyan sinuwun Darawati pripun ora? Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idep nyomangolon coko wadanani rombaraneng kaya kembang wurawari sinabeto merang segedeng. Sinabeto merang segedeng bel medal dahanane. Kakang Semar. Kula ndara. Yen Kakang Semar mbalekake rembug apa ngangkuk ngendikake mau marang Nata Ndarawati. Mitulut Nata Ndarawati kabeh ingkang linakonan dening para Pandhawa, utamane Kyai Prabu Darmawaji, Werkudara Janaka apa dene kembar. Sayekti kabeh mau becik nanging tumrap aku tanpa petung. Tanpa petung pripun?
tanpa petong beripun ngerti yo. Namun Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi nalindro mangreh sagung para kawula sak negara Ngamarta. Lah nek Nyai Prabu sak kadang kadean lenggahane karang kadempel banjur kaya ngapa kanane negara Ngamarta. Mongko kabeh kawula kuwi uga butuh pangayomaning Nyai Prabu Darma Kusuma sak kadang kadean negara Ngamarta. Yen nganti akeh para kawula ing padha ngawuni ngani yen to Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi mapan ning karang kadempel. Akeh para kawula kang padha mestani Ratu Ngamarta kuwi Mban Cindhe Mban Ciladan tegese yen ponokawan di Mban Cindhe nang yen kawula lumrah di Mban Ciladan mongko satemene jejermu kuwi tanpa beda kaya para kawula jejering semaran ponokawan liyane kuwi tanpa beda kaya dene para kawula kowe iki ya mung kawula cilik ngono wae ora kok duwe derajat apa-apa ora duwe pangkat apa-apa ya mung dicaketake uripmu marang para Pandhawa wekasan kowe tansah dingerteni dening para Pandhawa. Mula Kang Sanga kuwi, lamun Nyai Prabu Darma Kusuma bakal lenggah sawetara wektu ning karang kadempel, aku enjing ora mathuk, aku enjing ora gathuk. Mula wektu dina iki praptaku ning negara utawa ning karang kadempel iki pengen mboyong marang para Pandhawa kondur marang negara Ngamarta. Netepi marang kewajibane ingkang sakmestine dilakoni saben dina ya kuwi menawa dadi nalindra ing negara Ngamarta. Kemangke riyen to? Kula rapun matur to, kula niku mboten meksa. Ajeng nyipeng nggih monggo tumuli kondur nggih mboten napa-napa tur napa karepe Pandhawa niku kula ora njaluk karepe Pandhawa niku kula ora ngemis ora njaluk niku dadi karepe Pandhawa dhewe dadi nek napa-napa sing digendhekake para Pandhawa kok kula wani nduwa keparenging sinuwun Darma Kusuma niku dosa napa sing kula sandhang Semar niki ming ponokawan Semar niki ming batun kok wani nyentulani rembuking ratu. Napa mboten nami kula ajeng kuwalat. Mula nek sampeyan kepareng ajeng mboyong Pandhawa kondur dhateng negari Ngamarta monggo, monggo mboten napa-napa. Ning ampun mangpeksa, ning ditari dhisik sing kawogan. Purun napa mboten kondur dhateng negari Ngamarta? Nek mboten ya aja dipeksa. Ning nek purun kondur Semar ya ikhlas ora apa-apa, Semar mboten ajeng gondheli. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Menapa Nyai Prabu oweling penggalih menawi kelanggan sak mangke badhe kula kanthi kondur dhateng negari Ngamarta. Dudu mbarep kakangku sing paring dawuh sarta sing wangsulan ning Werkudara. Werkudara arep wangsulan apa? Kresna kakangku. Mara gage pitungan satemene Werkudara lan sak kadang-kadian prapta ning papan kene. Sayekti menuruti marang osiing ati. Osiing ati sing kepiye? Pandhawa merumangsan yen to urip nalika semono digegolang dening Kakang Semar Pandhawa digula wentah dening Nala Garing Petruk Bagong Pandhawa iso ngudi ngelmu ngangsu kawruh Pandhawa saiki dadi priyagung ana negara Ngamarta kabeh mau ora mrucut saka panggula wenthahing Semar lan anak-anake mula apa jeneng kleru ing atase Pandhawa paribasane males kabejiane ponokawan marang karang kadempel srana aku caget karo Semar ora kitang sedhi lho. Monggo yen wis paripurna bakal bali marang kewajibane dewi-dewi. Yen wis paripurna nggonku caget karo Semar sarta wis rampung nggonku bakal mbangun karang kadempel sarana pambangunaning batin. Werkudara mbarep lan Janaka bakal bali marang projo Ngamarta. Werkudara, boleh kakang kuwi. Ya nadan kaya mengono si adik kudu eling lamun si adik kuwi sentananing nalindro si adik kuwi satriya tentrem lan ora ning negara kuwi ana pundhaing para satriya aja kok negara tentrem lan ora ning jagat ning pundhaing para satriya yen si adik mapan ning karang kadempel tegese si adik singlar saka jiwa kasatriyan ora bakal singlar saka jiwa kasatriyan nanging aku mung uga netepi jiwaning kasatriyan jiwa kasatriyan endi sing mbok tetepi tansah tresna marang kawula ngerti marang sapa ingkang dadiake para Pandhawa lan ngerti sapa ingkang kula wentah marang para Pandhawa. Mula yen to Kresna kakangku lan Baladewa kakangku paripaksa dina iki kudu mboyong para Pandhawa. Sing gedhe pangapuramu, aku dadi wakile mbarep kakangku, aku ora bakal sagu bali ning Ngamarta. Yen durung tutup nggonku males marang Semar sarta dulung rampung nggonku bakal bangun karang kadempel Kresna kakangku. Werkudara, iya. Si Adi Nawang pun kakang iki katon apa? Kowe kadangku tuwa. Aja mbok sebut kadang tuwa. Nanging mesti nek kowe kudu eling, Pandhawa tanpa Kresna mesti ora bakal kaya ngene kedadeane.
saat sadurunge Pandhawa kenal utawa tepung karo Kresna, luwih dhisik tepung karo Semar. Mula luwih dhuwur derajate Semar tinimbang Nata Ndarawati. Oh ngono to. Dadi saiki Si Adi wis bedak-bedakke perkara derajat. Si Adi wis bedak-bedakke perkara kelungguhan Nata Ndarawati kelawan Semar. Lah nek pancen Werkudara Janaka, Yai Darmaji kuwi wis rumangsa marem entuk pengayomaning Semar, Mbak yo mlambok yo wis ora san dadak njaluk pengayomaning Nata Ndarawati. Apa perlu wit dina iki Nata Ndarawati ora dadi pengayomaning para Pandhawa yen ta Werkudara Yai Prabu Darmaji Janaka lan kembar wis rumangsa tentrem, wis rumangsa ayem diopeni karo wong kere Gedibal 17 sing jeneng Semar Badranaya iki Werkudara. Bagong aja aneh-aneh lho Bagong. Aja aneh-aneh, janjane ora arep aneh-aneh awak. Ning krungu tembunge Sinuwun Ndarawati sing terakhir iki mau kok atiku wis kaya ora kuat ngampet. Sing terakhir tembunge Nata Ndarawati sing kari dhewe sing piye? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora cenene ngancok kok ya tembung terakhir. Terakhir iki mesti ngono kuwi. Kuwi penutup e. Ayo sadurunge kuwi bapak ngrungokke ora. Mula nek dunek-unekke wong kuwi ora liyer-liyer. Sing unek-unekke tenanan kok kowe malah antuk-antuk ki tegese kowe ora ngerti tembunge. Tembunge piye? Dadi Werkudara luwih seneng diayomi karo wujuding Semar, wong Gedibal 17, kowe ngelek nyolok mripat. Kowe padake Gedibal lho kowe, Mir. Kowe padake Gedibal kowe. Dadi nek kowe rumangsaku nek kowe dunake Gedibal, kuwi ning kowe trima, ning anak-anakmu sing ora trima. Kowe iki tak pundi-pundi kowe tak sembah-sembah, kowe iki tak aosi, kowe iki pendhak. Dina tak sungkemi supaya aku entuk kesawapan daya kekuatane bapak. Ha kok ning kene ana wong tuwa dunake Gedibal 17, wong elek nyolok mripat. Aku ora trima atiku. Nek ora trimo arep ngopo, Gong? Mungsuhmu iki Sinuwun Ndarawati. Ais ora peduli. Arep apa Sinuwun Ndarawati iki? Ora ya menungsa padha karo aku. Di mata Tuhan semua makhluk itu sama. Ming derajat karo pangkat sing bedake. Ning wong sing duwe derajat pangkat kok sia-sia karo kawula cilik ngene iki. Perlu dielek kereng, perlu diwaneni. Nek ora ana sing waneni, ndak saya suwe sing ngidak cengele cah cilik. Enak pancen wani kowe wangsulan. Aku sik tata-tata. Mungsu ratu e wadake. Nuwun sewu Sinuwun. Iki Bagong nggih. Lho. Wangsulamu cepet sat.